Kok lagi boleh no le malah oleh. Kelalen aku malah. Manusia purba iki. Dudu apa-apa le wong kowe yo mbut gawe yo sregep ngono. Lha nek kowe pas maling ngono yo. Elek. Kuatir kowe anu. Bisa sregep ya. Cat lihat iki nang anu masak dhewe. Wis anak ngene. Apa? Piye? Nor masaket ndi? Masaket emplaki. Emplak. Di sini kita akan melihat kawan-kawan di sini ada Mas Teguh, dia seorang lagi-lagi menegur tangga dan dia adalah seorang pemberani. Udik kowe percayalah ora lah ya. Kowe kae kok coba kok dadi loro, kowe wis pat mateng katane. Iso mbok ketok yo. Sing cekak iki lho dadi loro tak andani. Iku ae lho kowe tak kandhani kira wis. Ketok dadi loro ne lho, ora usah dadi telu, dadi loro ne lho. Wis uga ana pawon iki wis sak watekem wis iki. Sama ora. Ora. Lah dadi telu ape medhot nang anu. Ketokan ndek semene iku wis kok anggere mbok ketok dadi loro. Kok terus sugokno sik, kok tak santai nang sugokno, dawan-dawan kondi. Ana. Iku harus ketok dadi loro bener kowe, daripada cilik preng-preng nggo lapo, brepek lho. Dadi loro nae, rasakan. Wong kono empuke ngono wis ora kuat piye lah. Ya niku niku wis yes. Alah. Kok nek wis entuk separo terus apa iku tumpang nang ngono terus poidak mak klek ngono pencoloti. Separo. Yo. Ora kok malah kayu-kayu pring ketak bengek ini, Bu. Anu. Ada yang mulai kayu. Coba ngakon. Iya jane kowe ndek nane nusuk. Kowe ngusung kayu ku cara ngemak sithik ta entuk ah. Entuk. Gak iso ah cara ngemak sithik no. Kowe pas ngusung kayu ngono. Tukune kayak gibikan dene. Kayak gibikan desa-desa niku. Oh ya ora iso. Tak kira nang jaten niku lah. Kira jaten barang. Bahkan Yuk, keren sih kowe. ora wis dibikan ning yo weli yo salah jam wae. Diperangi mbek ngono ra. Nek cara ngangkat patang rit ra. Lumayan nih. Patang rit sedino ya. Ledur ah. Neng mangane. Mangane dikeki apa tuku dhewe? Rokok dikeki. Awan melu masih apa poso ah. Nah, bilang itu. Sebenarnya aku mandek itu. Ayo setarung pabrik itu kan ayo orang trio kan totonan. Orang kayak pabrik kan orang. Ditoto. Nganu. Ket kan kono nonton neh kowe. Yo nonton truk dulu. Heeh. Buah. Kan ditoto ini terus ini pabrik. Iya. Kuwi kan nek ora mbi aku lek anake karo gar. Iku ono bocah bener. Heeh. Terus sampai di laporno iki.
iku sing dikon iku pae terus karo Mas Ali. Ngomong. Saya kasih iki melu. Saya cilik ranto kokoro niku mah licik ini mang are. Yo saiki yo. Nah, wis nganu. Wong pabrik iku terus yo kayu kok nganu ku bro. Tolong truk piro? Nanti ora di store. Jadi kan anu. Pasti jarang gampange giliran sama kate ngono. Yo ora giliran yo. Sedina iku kok truk telu, truk loro. Mulai kan ini di. Dadi ini kan terus rada sing muat kan rada lambat ta sing setor ya ngono iya. Terus lancar iku malah Ora lancar gampange ngono. Terus cara seminggu gampange pindho ping 3 niku ya. Nah dhisik los deh ya perkara truke mau dene dhewe deh ya. saiki nopo iku. Rada lancar kan. Sekarang ya rene iku. Truknya iku kayune li. Jadi yuk lumayan cara lah sampai poso Terus ora tau mangkat. Nganti iki bisa mangkat yo Pak harus sali iku sing dikon pas jaman iku oh denane los ah gampange denane ya. iya los lali di lu papat Kowe berarti turu menawa kidul. iya saurang itu terus kok ada motor kan udah terus tinggal juga iki nang warung apa nang bakul pakan guru makan manuk kita kerja nang kono Iki je kerja nang kono. enggak kita ya ora ya ora kali yo balik buat kayu nih Ya berarti kadang mbok wong papat ta, kadang wong telu wong papat ta. udah muat papat ini biasanya telu ini biasanya sak supire Nak mangane jajan. Mangane jajan. kadang yuk jajan kadang yuk nomane Nomah ndekne ya. Berarti ndekne iku cara sing tuku ndekne gampange ya. Oh, iki berarti kerja karo iku mang. Sing kulaan berarti IP-ne Ali mang. Segi pikir piro tukune ini lho. Segi pikir. nek nang lebaran iku 75 Nang desa. lho bisa kan kayu Kayu Aceh. Kayu Aceh, kayu Mauni. Yo sing apik kan Aceh. nek kayu Aceh yuk jarang Iya. misalnya kan Larang nak kayu Aceh. Kanggo areng dene. misalnya nek Kanggo bakar boto. kan kayu jati dibenahi itu satu misalnya ini aku main yuk nang kayu guru-guru barang ini kayu pelem kayu Kok ora jalan-jalan terus nang gunung-gunung kono. jarang anak juga dulu kan juga yang bisa itu karena kebanyakan itu ya hari kan udah sampai tekan udah tuh Wong mencot aja ngono kowe langsung wet ngono sawakam kabeh ya. Kiwa tengen sikile nang siji nang kidul siji nang lor. Mencolot ta. Ora terus ceklek lemah langsung dene. Enak maimu kayak lemari kulkas, Mak. Enak ya berarti. Oh, ora kondo ya. Midak amene sisah ya ora kuat ta. Ora tiba kowe mau langsung jeklekno lemah. Ngono dak wis pakarku bendina lek anak niku iku.
Nek mbok cek tangan sikil siji ora kuat ta. Iku nak tak gonjok kok lho. Ngono carane. Balam mulai merantau ora mbok wong ah. Sok cair. Wis tuwa ya telem nandur ya. Iku lem nandur kabeh to lho iku lem bedul terus mbok cuplek iki kok. Kok wis nganu ya kok wis gede ya mbok nandur mbok jejer loro kok nandure kok wong edan mbok jejer loro kok anu kok kuat dhuwur ya. Apa jajal mbok budal nah sisik suwet. Enak yo sing suwet gir lor kok lho sing jejer loro pak suwet kok ora wis ana isine apik. Ini ditelepon mati. Lepas nanti. Mana kok? Ora melu aku merantau orang ngono. Ora melu. Kalau pas peratu tak kon warung minyak Papua. Kok ora melu merantau juga. Gini. Ini kok pas wong kono itu kan dia tuh ya. Iya kok kowe kok orang anu ora tau dijak. Oh ya, tak jadi dong, tak jadi terus. Kasih ya. Kowe ra ngono apa iki? Mosok kowe nganu melu ngono ning piye Dek jawabane? Ya meneng ae bloko. Iya bloko ning ora ujug-ujug pokoke paket meneng ae ngono. Lu petah kene Papua. Petah dene. Apa aku? Mas di Papua lah apa dene? Masang. Mbok takoke ku harine nyales. Ya mbok kan ngono. Nyala sopo? Ya ora denger. Aku tak melo nyales aku udah kulino nyales den ora ngono kene. Lha nek kowe tak lem nyales karo aku ndak dhisik aku urung nyales aku wis nyales ora ngono kene. Muni ngono carane. Oke. Wicer abu usung sisan iki gila. Lho tusung sisan ah. Ora kamot kok. Gone malah kunci kok. Dua tiga. Dengan guys. Bentuknya besar bentuknya guys. Nanti guys, udah guys. Itu kan buruk. Besar sekali.
sangat besar sekali kambingnya. Kambingnya dua dua cek. Wah, kambingnya besar sekali. Bagus ini lu anu guys, apa guys? Cara ngono betina bagus. Besar sekali guys. Besar sekali guys kambingnya. Kambingnya besar sekali. Orang ini aslinya guys. Kudusnya guys, banyak sekali guys. Singgah Sutopo guys. Banyak kambingnya guys. Satu, dua, tiga, empat, lima, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ini, 11 itu, 12 itu. Banyak sekali guys kambingnya guys. Banyak sekali guys kambingnya guys, campur guys. Ada yang kambing besar, juga ada yang kambing kecil. Wah, peternak handal ini guys, hebat ini. Orang pedesaan, peternakan ya sangat kondang guys. Alah. Ora roh aku. Lah aku dilepas ngono lah kulan. Ora roh yo aku. Ora roh aku. Ora roh yo aku yo. Ah. Lho ora menengae bukan dugokan.
Kok ora salin gini. Get-geti wong lho, aku malah kaget, malah aku wajare sing kaget. Ndak malah aku sing kaget yo. Ndak malah aku sing kaget. Badan ayo aku ya. Ya kok badan lho. Bekakeh diapakno lah yo. Dek ora ada. Hari ini saya akan memperlihatkan kepada kawan-kawan. Di depan saya ini adalah kucing Anggora asli atau kucing ini jantan dan sangat istimewa, mendoro sama darahnya. Kucing ini sangat disayang keluarganya. Dia tidak akan masuk ke dalam rumah sebelum pintu darahnya ditutup. Dia selalu menunggu di luar. Kucing Anggora ini sangat jos gandos, oleh-oleh. Banyak rebutan, banyak orang yang minat, mau diminta atau dibeli, tidak diperjualbelikan. Karena kucing Anggora ini lengengoni dari kecil sekali, baru lahir langsung dipungut darahnya, langsung diingoni. Kucing ini sangat diistimewakan oleh darahnya karena kebagusan warna dan kemendoronya kepada darahnya. Kucing Anggora ini sangatlah istimewa karena kucing ini berbakat dan sangat fenomenal. Kucing Anggora ini kawan-kawan boleh dilihat dan boleh diperhatikan. Dia sangat tutup dan sangat mendoro. Karena kucing Anggora ini sebenarnya dari kecil sampai dewasa selalu dimanjakan darahnya. Dan sekarang darahnya lagi belok takbir, makanya dia itu tidak akan masuk ke rumah sebelum darahnya pulang. Dia selalu nonggoni di luar kalau darahnya pulang. Dan dia tidak akan makan, tidak akan minum sebelum ditemani darahnya. Kucing Anggora ini sangatlah fenomenal. Dari kecil sampai dewasa, kucing ini selalu dimanja-manjakan oleh darahnya. Setiap darahnya pergi keluar atau jalan-jalan, kucing Anggora ini tidak akan masuk ke dalam rumah sebelum darahnya pulang. Dia menunggu darahnya penuh setia dan penuh kasih sayang. Dia selalu menungguin darahnya, mutar-mutar kebingungan kayak orang kehilangan uang. Dia selalu menunggu darahnya di luar karena setiap darahnya pergi ke sekolah, dia tidak akan masuk ke dalam rumah sedikit pun sebelum darahnya pulang sekolah. Kucing Anggora ini benar-benar sangat setia kepada darahnya. Seandainya manusia bisa seperti meniru seperti kucing Anggora ini, memang benar-benar bagus. Tetapi manusia juga ada yang tidak setia. Tetapi kucing ini walaupun dia tidak manusia, tetapi dia itu sangat seperti manusia karena dia sangat mendoro kepada darahnya. Sekarang hari ini, detik ini, jam ini darahnya lagi pergi ndelok takbiran. Karena itu dia kebingungan menunggu darahnya tidak pulang-pulang. Sebelum darahnya pulang, dia seperti orang atau seperti hewan lainnya yang sedang beranak, mutar kanan kiri, mendur mengisor, ngalor ngidul. Dia akan kebingungan seperti ini, guys. Dia tidak akan diam
dan tidak akan berhenti sebelum darahnya pulang. Dia itu lagi ngapain guys? Dia mutar-mutar ke sana ke sini, mutar-mutar terus mencari darahnya, menunggu darahnya. Kucing Anggora ini benar-benar menunggu darahnya seperti ini guys. Dia akan muter-muter kemana-mana saja sebelum darahnya pulang. Kucing ini benar-benar ini dia itu mau ngecek kendalan guys, karena orang takbiran itu di jalan, jadi dia mau menengok darahnya di jalan. Kucing ini selalu dia itu penasaran, dia akan pergi mencari darahnya, karena kucing ini benar-benar sangat setia kepada darahnya. Kucing ini selalu kebingungan dan terus-menerus mencari darahnya. Nah, itu di jalan guys, dia menunggu darahnya terus-menerus sampai ketemu. Kucing ini selalu kebingungan terus, karena guys kucing ini sangat istimewa sekali guys. Sudah ya guys ya, tidak usah dibunuh guys. Oke ya guys, tunggu video-video saya selanjutnya.